Saudara penonton dan hadirin yang berbahagia, kini tibalah saatnya kami ajak untuk menyaksikan sebuah cerita dari arah Arjuna Budaya malam hari ini. Cerita mana tersimpul di bawah kalimat besarnya, Topeng Kembar Kami Tumo Sar Kawi. Yanti, aku arep perlu takon karo jenengan Mas Karmawan. Arep takon karo aku. Takono Dik, takon apa? Enak-enake dhewe iki ana tengah-tengah resepsi kanca-kanca. Ya kene jenengan ngejak aku. Saiki kowe tak nang tengah taman kene Mas Karmawan. Cekak cukupe kowe kaget. Dik Yanti. Ngertenono masih aku iki nganti aku iki ngejak metu sak jabane terop tak jak ana papan panggonan kene iki Dik. Aku ya kepingin omong-omongan karo kowe. Kowe iki tak sawang pirang-pirang dina iki lho Dik. Kok nglamun ae ora kaya adat biasae. Jane iki ana apa sih? Mbok lek pancen kaya kowe iki duwe masalah, kondo ae karo aku. Wis ora usah isin-isin. Ngono lho. Lamun ae lha aku lak yo bingung. Kasih takon, nek sangka mangsaku aku ya kaya gak tau duwe salah sih. Mas Karmawan, hubungane katresnane awake dhewe iki ora mung setahun 2 tahun. Nanging wis ana 4 tahun lho Mas Karmawan. Wis 4 tahun. Ya. Terus aku arep takon iki nang arep ngucap kaya ora kuwetu ngoten Mas Karmawan. Wis ora usah wedi, ora usah isin, Dik. Kowe ngomong sing kaya ngono wis tak kondo wae. Ana apa jane permasalahan iki lho apa ngono lho. Aku iki cek ndang ngerti, cek ndang ero. Jenengan sadurunge aja duka karo aku Mas Karmawan. Aku ora bakal muring-muring, Dik. Aku tahu ta muring-muring iki. Tak jaluk ki mbok jenengan ki mbok duweni watak satriya ngono Mas Karmawan. Lho nek sangka rumangsaku ya wis gak kurang-kurang sih, Dik. Aku iki kok reken aku kaya aduh ya apa sih? Mbok aja ngono kok. Ora kuwi sing tak maksud Mas Karmawan. Lah terus sing ndi? Hubungane katresnan awake dhewe iki mbok ya aja mung runcang-runcung. Apa sampean ora isine didelok karo kanca-kanca sampean kuwi Mas Karmawan? Dik, jane ngono aku iki isin lho, Dik. Sakmono suwene awake dhewe iki ngalor ngidul wong loro. Ya sih, aku kaya kuwatir engko sing tak kuwatirno apa sih? Engko nek ana kanca sing ora seneng karo awake dhewe. Sing tak jaluk ki mbok jenengan enggal-enggal teko nang omahe wong tuaku. Dik Yanti. Nek tak pikiran kan ngomong. Nek pancen penjalukmu sing kaya ngono, Dik, tak turuti. Jane ngono aku iki umpama dhewe iki ndang diresmekno, awake dhewe ndang menjalin hubungan apa jenenge iku? Menjalin rumah tangga ya. Aku iki lak dik gurung nyambut gawe sih. Kuwatir nek karepku Dik ya aku metu teko sekolah iki aku tak golek penggawean dhisik. Engko nek wis aku wis oleh penggawean penak iki rabi. Dadi ora gantung nang wong tuwa ngono iki karep. Wong tuwa sampean cukup, wong tuaku gak cukup. Apa meneh Mas Karmawan sing arep bindeni? Nek kaya kowe nu sing duwe dolo tapi nek aku ya wis sing jelase kaya harta bendane wong tuwa iki besok ya nang aku. Tapi jane ngono aku iki mung gantungno Dik. Nek ancen kaya ngono ya tak turuti. Ya, tak turuti. Aku tak ndang teko nang apa iku jenenge? Menyang omahku. Tak lho, iya. Sing enggak sing tak maksud iku aku tak ndang kondo nang wong tuaku. Perlune ndang teko rono nglamar awakmu. Nah, iki tak jaluk. Aja suwe-suwe lho Mas Karmawan. Ora lah terus aku ya ngono. Aku pesen. Jenengan iki golek apa to Mas Karmawan? Golek rokok. Kondo wong tuwa lek wong tuaku rono iku supaya ora kaget wong tuaku. Lah mau sampe dekene endi to? Engko gek kerine ngene kanca-kanca mau. Lho ya ono di meja mau, Dik. Omong-omongan iku nek gak rokan wong biasa rokan iku ora penak. Terus piye iki Mas Karmawan? Tak golek rokok sik. Yo enten ono kene. Ya aja suwe-suwe Mas Karmawan. Piye Mas Karmawan iki? Kamangka iki waktune wis bengi. Lho. Mas Arifin? Yanti.
Iya, Mas. Lapo kowe ning papan panggonan kene? Mas Arifin. Kowe arep nglengsemake bapak karo ibu. Jenengan iki teko kok terus duga karo aku iki aku nduluk apa karo jenengan iki. Kowe ora ngrumangsani salah. Kowe salah gedhe ya. Kowe pamit bapak karo ibu nang ndi? Nanggone resepsi, nanggone kancamu. Mas Arifin. Nyatane kowe malah teko ning papan panggonan kene. Iki duwe kesalahan sing luwih gedhe. Jan, kowe tak kandhani. Kowe iki salah sijining anake lurah sing disegani rakyat Gladak Kembar. Najan kan bocah wadon kudu bisa ngekei contoh tulodo sing apik marang kawula ana daerah Gladak Kembar. Dalek kon gawe saenakmu dhewe sing kaya ngene, mendadene ditiru karo penduduk. Mas Arifin, jenengan iki aja duga dhisik karo aku. Aku mau lak wis pamit bapak karo ibu yen aku iki tindak resepsi Mas Arifin. Nyatane aku teko nang gone resepsi kowe iki ora ono. Jebule nang kene. Ayo ngomong karo Mas. Ini lho Mas Arifin. Berarti kowe iki wis melanggar pernetaning bapak karo ibu. Ojo. Kaya ngene patrape wong seneng. Nek kondo jane cinta mbek aku tresno karo aku. Tapi bukti. Secara diam-diam awakmu nduk hubungan tresno karo pemuda lain. Sopo iku? Kok tega gawe lorone atiku, Dik? Kok mentolo? Ngomong ya. Tas ngomong aku kok kondang ngamer. Tapi jebule kaya ngene. Mas Mawan. Apa? Jenengan iki kudu aja kesusu emosi. Kan gak emosi ya apa bakale bojo. Bakale bojo, Dik. Saya didelok dhisik. Sapa pemuda kuwi Mas Mawan? Lah sapa? Sing jelas iku sing siramu, Dik. Lho gak apa-apa, Dik. Iki umpamane aku pedhot karo awakmu, Dik. Arek wedok gamek situ. Mas Mawan. Aku golek arek ayu iso. Sing wis sugih bisa. Iki tak terangi Mas Mawan. Wis ngomong sapa? Iki ngono. Ya Mas Arifin Mas sing tak omongne karo jenengan kae lho Mas. Ya iki Mas Arifin. Mas Arifin. Mas, Mas Karmawan, nyuwun pangapura karo jenengan, Mas. Yanti? Iya. Lah sing duwe salah iku arek iku. Lah apa kon njaluk sepura karo aku? Kon njaluk sepura dhewe. Mas Arifin kok ora galak kok. Temenan. Apa? Kok jenengan arep ngeplak Mas Mawan ki lho? Sopo sing kate ngeplak? Lah wong nyablek lamuk imam. Oh, wong nyablek. Ayo kon njaluk sepura. Mas, kok jenengan arep mpeling Mas Mawan ki piye to, Mas? Sing kate nembeling iki lho sapa? Aku iki ongkep wengkis-wengkis. Mas Arif. Apa? Jenengan mbok aja kasar-kasar to, Mas. Sapa kasar? Lah jenengan mau arep ngeplak ngono lho. Sapa sing kate ngeplak? Wong rambut ki ana reseke. Oh, rusuh. Rusuh. Oh, wong rambut. Mas. Bro lebut pelaku iki sepuro karo sampean. Kasep.
Wis mari nongkol njaluk sepuro. Gak ero nek samane iki sing jere Mas Arif. Ini ya. Iya, Mas. Iki ta bocah. Iki sing tak ditakno karo jenengan iki Mas Karmawan. Gagahe gagah gantenge ganteng. Cuma patrape tak kira sing kurang bener. Kok nganti moro-moro ngantem. Cemburu ya cemburu didelok-delok dhisik. Ora kaya ngono cara. Mas. Bobote wong tresno, Mas. Aku gak ero nek kaya sampean iki sedulure Dik Yanti. Umpama ora ya ora bakat dadan kaya ngono. Sapa wong iki Mas bakal bojo lek terus omongan karo bocah lanang apa gak lara seneng ati aku. Ana bener. Dadi kowe to. Jenenge Karmawan. Jago, Mas. Karmawan, sing tak jaluk lek awakmu duwe rasa tresna karo adikku si Yanti. Kamu sudah dewasa. Berani pacaran harus diakhiri dengan perkawinan. Iya Mas, karepku ya pancen kaya. Berani berbuat harus berani tanggung jawab. Wis talah aja kuwatir Mas. Iki mangko aku tas saya omongan karo Dik Yanti, ya masalah wong tuaku supaya cek nang korono nglamar, Mas. Kaya ngono. Temen lho ya, sing tak jaluk ndang resmekno dengan perkawinan. Terus iki ngene Mas. Mang Dik Yanti mau budal bareng aku. Lah saiki aku tak mulih karo Dik Yanti ngono lho. Budal bareng karo Yanti pamit bapak karo ibu barengan, mulai kudu bebarengan. Kok nek bareng aku tok ya ora. Karmawan, sementara iki Yanti tak jak balike, ya. Ora usah bareng. Bareng karo Aku bakal tanggung jawab. ya nek ngono titip-titip karo Dik Yanti. Heeh. Mas hati-hati Mas Karmawan ya. Hati-hati. Sik. Karmawan. Ana apa? Sesuk dina Senin ana prei ya? Prei Mas aku gak nang ndi lek sesuk. Temen, Ana omah. lek pancen nganggur ana waktu jam 09.00 teko nang omah. Oh, ana perlu Mas. Ana perlu. Apa Mas? Lek perlu antem ana maneh. Ora gak Mas. Ojo Hati-hati. Mas. Mas, Pinter milih jodoh awak. Bocah gagah dasar yang ganteng bisa. kok pinter? Aku ki apa menang milih? Aku ki wong wedon ora menang milih, ayo menang dipilih lho Mas Arifin. Heeh, wis ana benere kowe ngomong sing kaya ngono. Cuma Nuwun sewu, Jeng. ngomong oleh aku iki dulurmu. Acara sampeyan iku ora Kan kondo ya. Iya. Ayo kamu. Mas, kok isih galak to, Mas? Oh mesti ae kondo terang-terang lek aku iki dulurmu ya. Ayo Yan ngomong Yan. Jenengan nika sampun kesusunuwun to. Ora nek kok iki sapa? Wong kula menika wau namung semayanan wonten mriki kok. Aduh, Semayanan. coba awakmu. Kok malah ngejak semayanan iki tambah gak karu-karuan. Ngomong oleh aku dulurmu ya. Aku tak boleh. Nuwun sewu. Tepangaken. Kula menika sederekipun Mas Arifin. Derek pindho kok. Derek Mas Arifin kula menika. Lah, ngomong oleh dulure adike. Nggih dulure kula. Nanging dulur ketemu gedhe. Aduh, kondo ya, kondo. Tepang jenengan sampun mulang riyen to. Iya, Mas. Ya ngomong oleh aku dulurmu, dulur sak Oh, kandung. dur sak kandung ngono. Nyuwun sewu. Kula menika wau wonten niki namung semayanan badhe foto. Masa foto. Aduh, Foto bareng. bunuh diri ya. Dulurku ngomong dulur. Ngomong dur kandung ngono to.
kiai mari ngamuk iki. Kan sewu, Jeng. Jenengan sampun mularian to. Menang cuk cahayu cuk. Ayo ngomong. Tepangaken. Sampun. Kula menika ajaibun Mas Arifin kan kaya anti. Wis ngerti kowe. Arifin, iki apa yang anti dhisik iko lho, Mas? Ya iki bocah nganti iki wis ketok dewasa sing kaya. Lah Apa iki? iya, sampe sing sampe ngomongno Heeh. sing jenenge Erna kuwi. Ya iki bocah sing tak critakno nalika aku munggah nanggone puncak Gunung Arjuna. Oh, Nek ngono iki adik sampean dhisik kok. Lah dhisik kok sik cilik saiki malah gede ayune kaya ngene. Yo lali lho, Mas. Ya, mesti ae. Dhewe sepurane yo, Dik ya. Ora ana. Wala nada sampean ki nak boyo ngomong Ora apa. terang-terangan karo aku lho, Pancen Mas. bocah lagang. Yan, dina iki Erna wis sadar. Ya, dina iki sementara kowe bal ya dhisik, matur bapak karo ibu, Oh, lek Mas ini. Arifin sik ana perlu ya. ini aku kok takon bapak karo ibu. Ya, ngomong. Mas Arifin nang ndi? Anu, Mas Arifin tak sik sisiran ngono. Loh, Tapi malah oleh pidana karo bapak lek ya ngomong lek masalah Mas Arifin sik ana perlu nanggone kancane ya. Oh, ngono ta, Aja Mas. sampe dikandakno oleh aku pacaran karo si Erna. Ya wis Mas kan ngono. Kok yo sampean kok kon mulai di wong jeniki ana wis yo mesra Ora apa-apa, Mbak. Saiki biasa. akeh taksi aku tak numpak taksi dhewe. Ya, sing hati-hati. Kok tadi Yanti, Yanti pangapurane tenan lho Ya, yo. kapan-kapan dulur ono, Mbak ya. Iya sampean yo dulu nang omah. Ya, Ora tau nang omah, berarti Mbak, ya. lali aku. Terus aku Wis, sik, hati-hati. Hati yo, Dek. Walah. Sampeyan iki lagi ngomong lho, Mas. Lawakmu kesusu ngambul sing kaya Walah ngono. Mas Arifin jenenge aku iki wong wedok. Sing sampean iki yo calone bojoku. Sapa wonge tuh calone bojo omong-omongan dhewe wong wedok di embong. Biyung Mas, aku iki tresno lahir batin temu sing ati. Ana bener awakmu cemburu sing kaya ngono saking gedene Yo tresna. iya lho, Mas. Ning tumindak sing kaya ngene aja kok pindhoni maneh. Yo ora ngerti ku mau adik sampean aku yo ora bakal koyo ngono lho, Erna, Mas. dina iki nganti awakmu ngejak metu kepingin ngomong apa karo aku. Yo ngene lho Mas yo. Awake dhewe hubungan iki wis cukup suwe banget. Tangga-tangga iki ngerti menawa aku iki Iya. gandengan karo sampean yo duwe hubungan. Iya. Ning lek terus-terusan runcang-runcung wong loro ora ana keputusane, lah yo isin sih Mas aku. Karepmu piye? Yo jenenge wong tresno ki yo mau dipungkasi karo perkawinan ngono lho. Mas. Pacaran harus diakhiri dengan Yo perkawinan. iya yo Karena aku salah sijine wong lanang. Duweni watak satria, wani berbuat kudu wani tanggung jawab. Iya mula sapa iku yo Mas. Sampeyan tak jaluk ndang teko nang omahku takokno Yo, nang wong tua. lek pancen karepmu sing kaya ngono, gak isu gak sore, wong tuaku sekarone bakal teko nang gone wong tua. Tenan ta, Ayo Mas? balik Oh, dina ngono iki. ta Mas. Yo, yo, yo.
ngumpet ing jerone ati janji prasetyaku sliramu bakal tak tunggu janji prasetyaku sliramu bakal tak tunggu. Anake bapak kami tuwa Sarakawi sing jahate 17 menungso. Lemar Joko liwat ning kene Geladak Kembar. Katik nggawa sepeda motor. Gak randane, gak lanjare, gak prawane. Kabeh celuk-celuk Mas Marjoko, Mas Marjoko. Kabeh kepengin dirabi barek Marjoko. Anjene Marjoko gantenge sak kecamatan. Saking gantenge gak kena diampet-ampeti. Lah sapa? Wong Marjoko. Apa maneh? Penampilannya Marjoko lain daripada yang lain. Jelas. Marjoko mlebu nggone plaza Joko pakaian. Digawe pisan pindho kena bledok. Buak. Dicacah bila perlu gerabuke gedang. Sapa Marjoko dasane. Sepeda motor yang ngono. Marjoko mlebu ngene dealer Joko sepeda motor. Ditrapisan pindho gak kena. Suwen buak ke bandole timbo. Sapa Marjoko dadane. Kena diarani le Marjoko. Anake dhuwit putune donya. Sogene bapak mencep-mencep sondol doro lawatan. Apa mana jange iki? Kate pilihan petinggi. Marjoko jelas jago. Ojo sampai ana jago-jago liyane sing kira-kira ngungkul-ngungkuli Marjoko. Apa mana wong Geladak Kembar? Ojo mana ana wong siji loro. Masih wong sak kampung. Lek ngate gak milih Marjoko. Kok tak kandhakno bapak. Salah-salah digibeng kabeh salah-salah bapak. Iki arek-arek tak sebar ngalor ngidul, ngetan ngulon. Gone Geladak Kembar. Hei. Wala apa petita-petiti. Waduh kok. Mari gelut aku kok. Gelut sampe sapa? Waduh ngene kok ceritane kok. Yanti ku lak bakal bojone Marjoko. Wah iya sapa maneh? Lah mari ngono arek jenenge Amat iki lak ro. Iya. Iku akal-akal nggodho Yanti kok. Lah wong jenenge Yanti ku bakal bojone kanca. Iya. Saora-orane lak gak trimo sik aku. Tak kandhani mbakku. Mat, ono aja kate nggodho-nggodho Yanti lho, Mat. Yanti ku bakal bojone Marjoko. Boyo kemeruh kok niku. Kemeruh sing kandha sapa? Lho aku sing kandha, Mat. Kapan? Kurang 2 wulan. Lah sik kurang 2 wulan sih. Terus ya apa kok? Sadurunge ana jalur melungkung milik bersama. Terus e? Ku tak wantemi kok wong aku. Ya apa terus? Tak lawosor tak antemi nduk. Delosor. Iya. Sing delosor sapa? Aku. Ya ngono kok. Lah sapa sing ngantem? Nanti Kancane Marjoko. Oh iya nanti antok. Oh niku lek ana ndek ngarepe Marjoko ngomong sak jeplakmu, tapi buktine. Lho lek aku nyatane, lek aku. Ya apa tok, ya apa. Saiki aku njuk dhuwite. Oh niku nyambut gawe durung njaluk dhuwit. Lho, lek tanpa dhuwit gak iso berjalan. Oh iya beres. Oh iya. Beres. Lho masalah lak ngene. Kondro kon. Arek nom-noman sing kulon kali iki. Iya. Iku kabeh ngomongno kon. Ya apa? Ya soalé bos sing paling sugih dhewe kan maneh liyane Marjoko. Ya iya temenan. Dhuwit sing 2 kintal. 2 kintal atau 2 karung. Iya. Tak kena kabeh kurang ae.
kurang. Gampang. Loh, yo gak iso. Yo iya duwe kan gak percaya mbek aku. Loh, Dik Bang. Meneh aku ndak nang Bang. Oh, kocok. Ojo Dik, Bang Dik Mas simpenane jek akeh. Jake. Lho temenan e. Oh iya. Kon kok aja kate goro tak kon niku. Karo Marjoko lek iki percaya. Beres. Beres. Apa beres? RT 1 tanda RT 3 tak takoni tumplek blek dukung riko. Bareng ngono salah sijine penduduk tak takoni, ya apa masalah pilihan petinggi? Lho ngono kok ngomong bareng aku ngene. Mele Marjoko gak urusanmu ah. Kamu so basir, gak kesuwen kayak itu. Bagus. Kancamu si Tanan iki. Ngomong apa kan dia? Waduh lek situ ku jani sini kok. Mosok dadi Mikir. Mulane tak mulane. Waduh. kon iki jani sini kok niku. Hei! Marjoko jenenge ngene. Kon niku kancane Marjoko. Apa kon niku? Apa? Ini Karo nyek saking kesusune kok. Lah apa sepatumu kok cekel iki lho kan? Saking kesusune. Selak Onarep Hei. sepati durung tak gawe. Kon lah ngene kaya blante wedhus. Lho, panjene biyen bapak turune blante wedhus. Iki lho nemu ndek endi lah ngono. Ajene iku Padha karo ngene. Pendek. Lapo sih kamu? Oh niku berarti gak ngajen karo Marjoko. Kok yo karo ngewangi Marjoko yo. Gantenge macake kaya ngene lah kok kaya ngono ini jarene. Ngene iki lho kok mosok pantesan lho. Ya apa kok cenceng iki? Mangwa. Kon niku Sepurane kok. kon niku mulya nang berpelus ngono lho kon niku. Kok yo aja ngono. Pas ngene-ngene lah kancane sapa sih? Ya kancane Marjoko. Aja percaya. Winginane lho kate digejeluk wong berpelus kono. Apa sebabnya aku sampe telat kok? Aku lah kepethuk wong tuwek sih. Kate budal mrene omong-omongan karo wong tuwek. Aku mlaku ya kok dindek. Ya apa? Mele. Lah iya, aku kok krungu jarene Yanti ku jare kate dipek karo Marjoko. Lah kon ya apa kon? Aku yang ngomong, terus sinten Mbah aku yang ngono. Ora, aku krungu dhewe. Biung lene Marjoko sampai oleh Yanti. Enek paribasane dapur kepasang uga. Tumbuh oleh tutup. Ngomongi ngono. Terus ya apa kon? Bareng ngono. Oh nggih bapaknya ini Marjoko mulai lahir cower panjene nggih praine ganteng. Oh iya. Nek upama wayang ku ibarate Arjuna karo Sri Kandi. Wayang kok sepane. Kanjane Iya. Saya gak percaya takmu. Lah ya aja dhisik kono tak gejelukno. Kon remeno dikanjani temenan dadakno. Kon ku ya apa karo apa? Goro kok. Goro. Wis aja percaya omong etok. Lek ana kono piye sakmene atase wong kon ae lho. Oh. Bareng ngono. Rokon. Rokon dhisik. Oh. Kontone Marjoko rokoke. Ya terus. Ya pokoknya kan ngomong aja ndelok ae kakine Mas Terus ya. Sumet iki lho kan disamsu aja. Kono wong-wong ae, Bang. Balik. Dhisik. Marine wong kancane kon kei rokok aku kon. Gampang kan mau diamat akeh sapres, ngerti ya? Ngono ah. Iya. Oleh ngono ya. Saiki ngene, aku njaluk pendapat bare awakmu kabeh. Ya ulang ini aku. Yo. Aku bareng mari omong-omongan karo wong tuwek, aku bablas ngetan. Terus? Lah kok ndek pos ngomong. Ndek pos ana tulisan rupane elek. Ya apa? Yanti bojone Marjoko. Tulisane elek. Sopo sing nulis? Lho mbok kok gak ngerti. Sopo sing nulis kok rene? Kok rene? Urane gak ngerti. Kok rene? Aku karo. Lho kok rene rek? Sapa sing kon rene aku arep dadakno. Enggak tahu apa-apa no. Kakeane duwe. Oh, aku kok aku. Aku kok sing nulis. Tulisan elek. Termasuk gak menghargai karo Iya, gak ngajen. Joko anake sapa kami tuwa Sarkawi. Iya terus. Bareng tak gosok sret. Tak tukono cet sing larang kok. Iya terus. Bareng ngono tak ganti tulisan. Tak ganti huruf sing gede-gede. Marjoko bojone Sarkawi. Kuwenmu remuk ta? Sik. Anu, Ora apa aku bojo-bojoan me bapak kakine. kliru kok. Ngawur Tak ganti tulisan gede-gede
Yanti bojone Marjo. Ya ngono. Apa? Apa? Sapa dikek duwe? Gatel ngene kok dadan. Oh, niku Saiki ngene. duwe tok ae. Yo, arahe tak tugasno kabeh. Ning kene gagak kembar pengaruhono. Saiki kepengin pendapatmu ya apa jajal? Ngene kok. Ya. Lah aku duwe pendapat. Oh. Iki lak musim udan-udanan. Heeh. Seora-orane penduduk Gelagah Kembar iki lek abis lek mesti nang kali kabeh aku. Yo, Aku njaluk duwe titik ae kok. kaya apa? Setengah prauto. Kaya apa? Aku tak nang kali, duwe iku tak kenyute. Sadurunge tak kenyute tak tulisi Marjoko. Engko lek wong nang kali kok ro duwe kenyut. Waduh, duwe sapa? Otomatis Ro lek iku duwe Marjoko. besok pilihan petinggi. Bakal milih Marjoko. Bagus ya ngono. Dadi kancane Marjoko ngono. Ngono lho kon niku. Iya. Cepet. Enak ambune duwe 100.000. Lek jareku auto pendapatku. Montor sing anyar iki. Ya, montor sing anyar iki gak ngemet dhuwit. Terus Gawe mubeng. Gawe njogok dhuwitmu sing ndek bank sak mil lho. iya terus Iku ya dikene rakyat kabeh supaya cek milih kon. bagus juga. Pak. Iya. Ya apa cek lho? Wong blater kaya nang Sing jembare pendapatku ya. Ini ya. Tenang. Cek ngomong iki ya. Iki kanggo perangsane penduduk. Saiki penduduk kebanyakan rekan mata digital. Iya, terus Lah iki ngene aku ki ana duwe petang karung. Engko nggone duwe ku tak tulisane calon petinggi Marjoko. Aku mlebu desa metu desa, duit tak sebarno. Ketemu karo penduduk, duit diboto Marjoko jelas calon petinggi. Ari sing lanang. Lah iya. Lah sing wedok Lah sing wedok ditukono jare. ditukono jare. Nek iso pabrik jare kris ditebas kabeh. Ditebas. Iya. Bagus. Hasil. Aduh. Aku gak ngono iki. Ya apa? Nek ngono kok barang sepele kok durung karuan lek kabeh ku mang bakal nemu dhuwit. Nek caraku gak ngono iki. Ya apa? Dhuwit yo pirang karung kira-kira nek kurang luweh golek dhuwit 7 truk. Gampang. Gawe truk Arjuna Budaya. Oh iya. Oh ya nek pajarmu 7 truk tulisono kok. Ya apa? Marjoko. Nyewa helikopter. Ngono. Iya. Terus Nek wis nyewa helikopter numpak helikopter, dhuwit disebar. Mari. Iku wong sak Indone ponasuan. Oh iya. Sombongmu ngomong gak teteh. Tapi masuk juga ngono lho. Oh iya. Lah wong goloko ya kek ono ngono. Iya. Iki kan sama-sama pendapat. Iya. Ya lho. Oh. Saiki apa rek terus? Saiki ngene wis. Dinane aku tak nang anu. Apa? Sik ta. Apa? Mosok kono gilap-gilap kok kene luset. Padha abange. Lho iya padha abange tapi isine enggak padha. Piro iki? Satu. Lho lah iya, lah nek wong. Satu. Lah iya satu. Lah iya apa sampe jelongkon. Padha satu se goblok. Kok nole sing gak padha kok. Apane? Nole sing gak padha. Apa nule? Lah iki nole mek loro Engko tak tambahane gampang. Kok karek nambah. Wis gampang masalah iku. Lho, kon ngenyek duit 100. Ya gak ngono kok wong Duh. 100 ngene. Talapon. Sepurane kok. Aja kok. Duwe 1 juta kurang 100, gak iso muni 1 juta goblok. Lah masuk lek kancane gilap kene luset ngene. Lho, ayo luset lagi. Ayo luset-luseten kon. Ngene, Ben gak melok aku kok wis. temenan. Awas lek melok kon yo. Temenan. Enggak kok sepurane. Jarno, Kon gak tak tumpakno sepur kon salah. kon gak ngerti ya, gak melok winginane kon dijauhi piro kon winginane. Ayo. Piro atase me 8 ae. Saiki ngene kok. Aku nyelih sepedamu sing tas tuku iku. Ngene gampang. Ngene. Sepeda motor sing anyar yo. Ya, sing tas Joko ning kene masuli. Gawen. Tak gawene tak keliling kampung. Budal sik. Wis tak. Lah kok. Aku tak nggo prautu Arjuna iki lho. Ngono. Iya. Ngono ya wis gawon. Iya. Nah, sementara
mobil cetelmu tak gaene. Akar Bromo itu lha apa nggo Tak keliling cetul. kamu metu kamu. Di sini cedol akar Bromo kawon. Ngono ta? Isih ana dhuwit ora tariten. Pangestu ya. Bagus. Kon bebek di omah tumpakno. Ah, apa? Kita. Kabeh nggo sepeda motor, mobil cetel. Lah kok aku kok nggo bebek. Kali bebek ngendok. Sepeda motor bebek iku lho goblok. Sepeda motor bebek. Ah. Iya. Lah bebek itu sepedae gak ono. Singkat padat berisi ngono. Ayo ya wis. budal kono. Iya. Kurani lho kok ya. Iya, iya. Hati-hati. Iya, iya. Oh. Ora. Aduh. Arek iki masih ketoke ngah-ngoh ngono tapi pelak-pelek kae nang wong arek iku. Saiki sing penak. Arek-arek tak sebar ngene gladak kembar, jange pilihan petinggi. Gak bakal rakyat kene meleh sapa-sapa, kejaba meleh marjuwo. Mingkem kabeh wis. Ya iki gambare. Polo. Sar. Kawi. Lek Polo Sarkawi gelem orang muring nyentak mendung mentiung semilak dadi ketiko. Nyentak menungso jantung roto bongko. Banyu miling ngalor sentak balik ngidul. Gak gelem balik tempeling biasa. Lek ganok sing rondase banyu liyane Sarkawi lakar tak ono. Wong tegan cengkeling moron tangan liyane Polo Sarkawi gak ono. Bojo kadang njaluk blonjo. Tempeling ndase gak cepot delok gambare. Ojo cacak ndase menungso tak tempeling gak cepot. Sepur teko Blitar tak tempeling glending nang Malang. Tapi lurang ingu Polo Sarkawi aman. Maling gak ono. Wong nyolong sak pirang-pirang. Maling kolangan Polo Sarkawi tak awe gak mandek. Serampang berang lek gak pedhot kejeti tunggal guru mbek aku. Mlaku sak mlaku lek wong kabeh metu pinggir, lek Sarkawi ratas tengah. Sopir ngebel gak tareken. Murang-muring mudhun dodok pipo gading. Ngelu 7 tahun. Lah wong Sarkawi lakar tak ono. Wong Blater kewer-kewer liyane Sarkawi gak ono. Lek pamong liyane rabi loro pol. Sarkawi bojone 7. Sandang pangan cek golek dhewe lek turu cek nunut aku. Turomaku tak tarik sewan setahun pirang ewu pisan. Wong wedok dirabi Sarkawi. Kadek blonjo njaluk, lho kok demen diakali karo wong wedok. Bongko lak karepmu kono wis. Wingi ngadepi 17 Agustus. Penggalian dana ka ono Gus Lurah perintah me Polo Sarkawi. Lapangan tak gedeki ngedakno pasar malam men ramen. Ludruk tak tanggap, petoprak tak tanggap. Lah kok arek ceng-inceng sakmono kaya mulane sing nontok sepi. Tak larwile iki karcine gawe dana desa nak. Cok ceng-inceng lah kok semaroi enteng. Aduh opo wi? Arek pas kadhe ngelamak kakine temenan panjene. Tak awe tidur. Tak tempele waduh sing liyane ngroyok. Polo Sarkawi dikroyok ono ane 20. Gak kira mundur le aku. Ate mundur nanti mau kepepet tembok. Ketok tak tempeleng liyane ngeroyok maneh sing sisih kidul.
Mbok polo Sarkawi gak kakek ngomong, mur tak gedhek mun-munane jeblung. Liyane ngamuk ana arek 40. Kroyong podas-des gak kira balik Sarkawi. Dadi obat teko endi wong ketindian. Oh, mikir rakyat repot, mikir anak jubek pikir. Anak situng ganteng gagah, gantengi arek sak kecamatan. Sing jenenge Marduwoko. Sedina ndek omah, seminggu ndek paran. Seminggu ndek omah, sak wulan ndek paran. Cocok mek kudang aku. Besok lahir lanang lek gak nakal kaya bapakne, gak pantes lek le. Jaluk duwe yo ngono. Pendino njaluk duwe untung bapakne duwe akal. Lah, iki lakone teko. Olah apa niku? Teko endi kon, Mang? Lho ya teko dolen teko ndi maneh? Kok gone arek-arek. Itu lambi apa kaya sekak ngono le? Ya apa ngene kaya sekak dibuah. Gawe sing apik sing regane larang soleh elek isin bapakne. Kate lek gawe klambi iki kate gawe klambi endi ya? Lah sing mari tak tukokno winginan iku jasa setel iku. Sak setel sing kira 200. 2 juta setengah kok? Iya. Salah, Pak. Apa? Riko gak tau royong. Iku ora rusuh sih. Terus luas terekno le. Waduh kesuwen. Ya moro tak cepot tak cacah. Dek mburi to. Bagus gawe apa nak? Oke ora buwe gedang lho. Jempol yo iku panjene cek kesuwur le. Lho iya le Marjoko anake kami tuwa Sarkawi. Cocok Bagus. apa? Apa? Enggak kok melaku tok basan. Lah ate gak melaku numpak apa? Jajan numpak apa? Lah, Numpak apa? lah pun mari tak tukokno sepeda motor ngono le. Sepeda motor sing larang Iya. model saiki. Iya. Waduh, Pak. Apa? Riko ketara lek gak tau nang ngene sawah. Aku lan nang ngene sawah dhewe sih. Apa sawah? Nek kono anggele bolak-balik jebol. Ketokno pring pitung bar Aduh, jek mili ae banyune. Marine. Klono wong kerja bakti kesuwen. Ya mora aku liwat kono ketok banyu mili anggel jebol, sepeda motor tak jonjong tak blesno. Beles mampet wis. Kok gawe angel sepeda motor? Iya. Bagus sing ndang Lho kesuwur. cek kesuwur Lemar Joko anake kami tuwa Sarkawi. Hebat e. Yo iku wong blater temenan. Oh iya, kate Kok telung tahun bongko bapane wis. Olah apa kate ngono bareng? Mosok sepeda motor gawe angel. Lho iya. Wis gak apa-apa le. Donya gawe apa nak? Lah iya. Anak sitok mek kon. Lah iya kate gawe Panjen apa? kon biyen lahir gak tak slameti sekot, tak slameti dhuwit panjen. Lho iya kudu ngono, Pak. Heeh. Lho terus saiki tenani maneh Ngene, kon. sementara aku anjene kepengin metu ibarat Riko. Tadi lap. Ngene, Pak. Sadurunge aku njago petinggi ning kene Geladak Kembar. Iya. Aku dina iki tak njaluk rabi bareng Riko. Ya apa le? Rabi. Lo goblok kon iki. Lho apa kok goblok? Kowe akeh ganteng sik gagah sik enom kok rapi. Apa jajal? Wong rapi ku diakali wong wedok, Nak. Lho kok iso ngono? Cewek suwek sambat wong lanang. Terus Kebayake suwek sambat wong lanang. lan kene bojone kok Ana tanggane diwayo jegideg kae. Ku Wah. diakali jeneng niru nom-nomane bapak duwe akeh. ya apa, Pak? Mlebu kampung metu kampung. Lirik Le. Rondo perawan sing ayu. Dikenal suwe meteng minggat le. Wah, Riko iku gak ngene, Sik Pak. suwur le. Sing tarabi gak ono siji loro, Pak. Oleh yo rapi gampang wis kon. Ya, apa ya? Iku wis Maimunah yo nak. Omahe ndi? Kan kali ku ayu areke kuning Cilik dhuwur ayu, Lah. rambutnya dawa. Lah, cocok. Saiki ndi, Pak? mati. Mati ditawakno Riko. Wis enggak kon ngerti rapi sapa coba? Aku gak ono siji loro pilih aku, kejaba Yanti. Yanti. Anake Pak Lurah. Arek sing ayu iku. Iya. Enggak kon kok kendel temen rapi Yanti. Lah apane dibedeni? Lah cocok le Lho, ngono le. ngene masalahe, Pak. Iki ngono mek siasatku to. Karepmu. Lek kono Arifin lak jago pisan iki. Iya. Lah Yanti wis tak rabi, otomatis dengan sendirinya. Si Arifin mengundurkan diri, aku dadi jago tunggal. Jago tunggal sak nomor dadi Lho lurah. iya iya, Pak. Nek kon wis dadi lurah Geladak Kembar kok diabang ijo apa jare? Lho, iya, iya. Bapak nok murine. Lah mulane saiki, Pak. Aku yo apa lamarno yan. Wis cok kuwatir.
Lek lurahe bojare aku, Temenan. bapak umum sak kecap diterima. Lek sampai gak diterima le, Iya, iya. enak bolo tak pilih patine. Ngono. Lek perlu mulai teko kantor desa, pelaku jongkir bapak le. Oh, temenan apa? Temenan, Le. Yang ngono kesuwen, Pak. Temenan, Ayo, Le. iya iya, Pak. Oh, nata meja kaya ngene. Iya toh. Malah jatelah to, Pak. Yo, iki mau pancen akeh sing dimusyawarahake ana ing yaiku kantor kecamatan. Anggonku persepsi iki nampa dawuh sing maksude entuk pangalembono karo yaiku Bapak Serpinkam lan Bapak Camat menawa desa kene iki kalebu desa sing teladan. Hanya aku ki kuwatir sampean ki sebagai penjabat ngono lho, Pak. Lah iki mau Pak Bayan karo Pak Polo iki ora enek tenda to? Iki mau tangen-tangen kaya rada telat kok gak teko-teko kene. Lah ya iku. Oh, Lho, Kang Bayan, Kang Bayan? iya Kang Bayan. nggih. Nara. Nggih. Sajake empun yah menten kok taksih tindak ten gandok iki ono. Lah nggih kalih kendel-kendel sih, Gus. Nggih kalih ningali situasi lingkungan, ya napa sajake penduduk iki gak ada kegiatan napa ngoten. Nggih. Wong pancen iki dina prengetan nggih. Lah, 17 Agustus sing kaping 50. lah mula saking itu. Nggih. Lah Kang Polo teng pundi kok mboten sareng kali Diko? Apa? Kang Polo, Waduh, Gus. Kula niki lak isin sakjane ngoten bareng kali kami tuwa niku. enten no. Isin yo napa sih, Kang? Isin yo Lah, napa wong wong padha pamonge. Lah nggih bener. Padha pamoe dasare nggih pun padha tuweke nggih to. Nggih. Lah napa pantes nek teng warung niku terus mak pelencing mantun mangan terus ditinggal ngalih. Lah untunge kula niku kok beto dhuwit. Lah kok kula mboten beto dhuwit ngoten kangge kuwirangan sih. Nggih Lah, mongko nggih. piyambake niku lak nggih kenek diarani panutane penduduk sih Gus. Lah